Janur gunung kaya Bapa Bronodali. Kok ngajak semayanan utawa kokon ngenteni nek papan kene. Ngene Rata. Apa kowe mangerteni? Awak dhewe. Awakmu lak ya wis ngerti. Bapa Guru Bronodali iku sing wis ngontae dhewe. Mulai dhewe sing gak iso apa-apa. Sampai saiki dhewe ngerti olah kanuragan. Mula opae sing dikarepno karo Bapa Guru. Awak dhewe kudu melok. Bener apa sing dadi kandhamu? Lah, Bapa Guru. Bapa. Nata kelawan Jaya. Wis bener apa sing dadi omonganmu awakmu sakloron tak kongon ngenteni ning papan kene. Nggih. Ngertenono, dina iki aku bakal njaluk paribasane keringetmu sak tetes. Bapa Guru kengken ngenteni ten papan mriki. Bener. Sejo lan karep. Rika, Bapa Guru. Ngene, Jaya kelawan Nata tak critane nduk rikala semono. Aku tau geger utawa tanding yuda karo pawongan sing jenenge Sumengkar. Sumengkar. Sumengkar Bapa Guru. Ya, jenenge Sumengkar. Nganti geger ning papan kuno, aku kasoran. Aku kalah. Nganti mripatku dicongkel sisih, picak sisih. Mula dina iki wis wancine, wis wayahe aku balas dendam karo pawongan sing jenenge Sumengkar. Ngoten Bapa. Mula dina iki awakmu sakloron tak perintah golekno pawongan sing jenenge Sumengkar. Nggih, Bapa Guru. Bot-bote kula kalian Nata Ya, ngawula ten panjenengan. Apa sing dadi susahe Bapa Guru ya dadi susahe Jaya lan Nata. Nek Bapa Guru seneng ya bungahe Jaya lan Nata. eling awakmu sakloron. Isku dundodono dharma bekti marang gurumu merga sekabeng ilmu Jaya Kawijayan Daya Kasentukan wis tak suntak kabeh nang awakmu sakloron. Nggih, leres. Mula dina iki tak tagih dharma bektiku marang aku. Nggih, pangestune Guru. Kula budal. Budal. Sumengkar. Lek mbiyen aku kalah ambek awakmu ning dina iki, iso gak iso kowe kudu dadi tumekaning pati ning tanganku. Pawongan. Balekno bayi. Sumengkar. Nek ku oleh simponan jabang bayi, tak rewangi to nyawa. Lah kowe kok penake mbok jaluk, jaluk matamu. Iku anakku. Iso gak iso poneng jabang bayiku balekno rene. Ora iso. Awakmu Sumengkar nek pingin gawa jabang bayi iki nek iso nugel guluku karo Kang Nata. Gon bayi. Ojo sampe beset kulite si poneng jabang bayi. Ade beset titik tak tugel karo. Sapa sing ngongkon kon?
oleh 321 Romo Dali. Romo Dali. Yo. Ruwono kuping. Nalika semono Bromo Dali. Kaya ontran-ontran nang desa. Tak cekel gulune. Tak antem teng drosor. Tak elingno gak kene. Tak congkel matane. Sumkar. Aja mung kaget pangucap. Tak deleng. Riko sandang penganggomu kaya pendekar sing pengpengan. Semono uga aku nata. Pendekar yo pengpengasu nggih ngilmu pilih bobot pilih tandhi. Ngajak apa saiki? Nata karo Jaya. Yo. Empakno dadamu. Ki Trimbon aji-ajine Sumengkar. Ngamuk tak kembari budi tak sempadani. Bongko kon. Mong sakmono wae Sumengkar. Tak ibaratno jago ngabruk, genti ngabruk. Ayo, tamakno aji-ajine nata Barik Jaya. Nek gak bedah dadamu, gak brodol wadukmu. Tamakno aji-ajimu. Tampane dodone Sumengkar. Sing hati-hati. Ayo, munggah sawiji. Ya iku kedadian. Apa ganti nyawa? Ngono sumbare kok gaji angin. Kaya wis pengpengan. Ah iya nyatane keplayu. Nata kelawan Jaya. Nggih, Piye? Anggonmu tak wene perintah wis mbok laksanakno apa durung? sampun. Wis kepethuk pawongan sing jenenge Semengkar. Sampun. Terus kawusanane piye? Niki. Ngeten, Sumengkar wis mbok pateni? sampun. Sakmenika Sumengkar pun kasil kula perjayani. Coba cerita. Ketemu Sumengkar, Heeh. awak dhewe tanding. Awakmu geger sakloron. Sumengkar kula tamaki aji-aji Jaya Wijaya sing ndugi guru. Sing tak wenehi. Nggih, Nyatane Sumengkar pejabunan. mati. Nggih. Cocok nek kowe iki dadi muridku cocok. Lah terus kok kowe gendong bayi? Hah? Apa kowe tak perintah golek bayi? Loh, nek nesu. Omong apa? Bapak Guru. Ya. Niki kula rewangi toh nyawa kalian Sumengkar. Niki supaya jabang bayi kula pasrahaken jenengan. Nalare ponang jabang bayi iki piye? Anake sapa? Nggih anake Sumengkar. Iki anake Sumengkar. Nggih, Mbok gawa. nggih. Sumengkar tumekaning pati. Leres. Bojone. Wah, bojone. Wah, bojone boten ketemu Bapak Guru. Sigri, Nih. si ponang jabang. Monggo Bapak Guru. Monggo. Dadi iki anake Sumengkar. Iki wujudane bocah iki wadon utawa wedok. Mapan kebeneran, Nggih, Bapak Guru ora duweni anak. Gitu? nggih. Si ponang jabang bayi iki bakal tak gula wentah. Ibaratnya tak dadekno anakku dhewe ya anak angkatku. Leres. Mula seksene ana
disekseni geter kelawan pater suket gegodana gumelaring jagat saisine. Si ponang jabang bayi iki bakal tak wene tenger Anggra Eni. Awakmu aja girang gemuyu. Wis nglaksanakno kowe nggih patine Sumengkar. Kari siji sing dadi tugasmu. Tasik wonten malih. Sik ana maneh. Saiki dina iki gage budal golek ana pawongan sing jenenge Wibisana. Benjang menapa kula bida? Mari riyo ya saiki goblok. Sendika dawuh. Senajan to kaya ngopo, aku ora bakal tega marang si ponang jabang bayi iki. Senajan to wong tuane nate gawe lengserku gawe mangkele atiku. Ning bocah wadon iki bakal tak rumat sing apik, tak dadekno bocah sing pinter. Sumengkar! Anakmu saiki wis dadi wewengkonku. Ana ing tengah alas iki aku arep ngomong karo sampean. Sajane ana apa sak tengah alas iki? Bocah sakloron iki kandhaning bapa guru ana nalika ana ngarsaning bapa guru. Aku dikongkon ngerajah karo anak sampean sakloron iki. Kok sampean iku gak sangno, Pak? Sampeyan kok dirajah mendahane tangis iki, Kang. Kandhane bapa yen bocah sakloron gak tak rajah, uruntan purunga gak iso nyambung patane wong tuwa sampean karo aku, Dik. Kaya ngono. Manut wae dawuhe bapa ya. Mula dina iki aku wis oleh palilah saka bapa guru, lumengser saka pedepokan, ngerajah bocah sakloron ana omah. Kaya ngono. Ayo, dipacutno mulih. Tak anteni nang kene. Dadi sing kaya ngono. Tak enteni nang nisor wit dilu. Sing ati-ati. Bapa anak sampean sakloron yen ana apa-apa bengok-bengok marang aku ya. Ya. Dadi iki mbok raja teko ngisor. Ya. Ya tak anteni ning kene. Dadi nanti raja ning kene ya ora apa-apa to. Piye? Nanti raja ning kene tak kocakane anake. Anggra ini. Aku ngugemi omonging bapa guru. Yen bocah sakloron iki arep tak rajah umpama tumama marang pusaka sing diparing bapa guru, kowe aja udan tetangisan. Mbok menawa ginaris sing gawe urip ora tumama tak rajah kula cakra dina iki. Mula seksenana muga-muga gak ana rubeda sing kaya ngapa Dik ya. Assalamualaikum salam. Piye putramu? Kudune yen dirajake kudune lak nangis. Bocah iki
iki ora tangise babar pisan lho, Kang. Oleh pangestune Gusti Kang Arya Jagat, bocah sakloron tak rajah kala cakra ora tumama. Bener kandhaning Bapak Guru yen bocah sakloron tumama ateges ga iso nyambung patane wong tuwa sampean karo aku. Iya, Kang. Mula dina iki ngene. Bocah iki kan gurung duwe tetenger. Paring asma yen. Iya. Bocah sakloron iki wujude lanang. Sing wajib menehi tetenger ya wong tuwa sing kaya aku. Ya kudune sampean to, Kang. Seksenono ya. Bocah iki arep tak kei tetenger. Sing tak bopong disekseni geter kelawan pater bumi mewah angkasa. Bocah iki gak tak arani sapa-sapa, tak arani Slamet. Dik. Yen iku jenenge Slamet. Iya, Njur sing tak gendong ki diparingi asma sapa? aja kuwatir. Sawijine wong tuwa sing kaya aku kudu memenehi tetenger sing pantes. Mula seksenono. Bumi mewah angkasa. Suket lan gegodhongan dina iki aku arep menehi tetenger marang putraku sakloron siji jeneng Slamet, kaping pindho Wijaya, Dik. Jaya. Bocahe malang guyu. Kowe seneng banget diparingi asma Wijaya karo bapakmu to, nggih? Dik, Heeh. bungah rasaing batinku nek dina lho sapa? Sopo jruk-jruk ki di sono, Kang? Wibisana. Mintra sayane Brahmadali tak pekut tugel gulumu tak gawa ning padepokan Gunung Kidul. Sadurunge ketemu Brahmadali kon dikongkon. Metu sapa? Awakmu Wibisana wong kaya aku. Yo. Sejo karepmu metu gawe Wibisana. patimu. Aja gumampang kon gawe wati Wibisana. Sapa jeneng? Lang merah. Lang merah. Aja dupeh kon iki predak-predak mlebu nang gone Wibisana tanpa tak undang. Perlumu arep merjayani Wibisana. Sugih kendel kon. Oh, tak niati tak kajati wani lumubung adep samudajar sakmoto dodo para awakmu. Oh, tak niati dadi bangke ndak temah. Sumbarmu sing kaya ngono mbok anggap aku mendiring mundur sak jangka paribasane. Kanggone Wibisana sapu jajar tak anggap bonggo tak sembadani ngamo tak ladeni. Tok no ilmumu tak bukae dadaku. Lang merah. Aku ngerti nyandang ambumu dudu wong sembarangan. Tak delok kon wong sing pempengan pilih bobot pilih tanding. Tapi kanggone Wibisana gak mundur sak jangka. Nek lang merah kuat nampani aja jine Wibisana kang aran Selogiri. Selowatu Giri Gunung Ketaman Haji Selogiri gak modar tak guloni. Selogiri ya. Alubi. Aku duwe salah apa karo kowe, Lang Merah? Konang jabang bayi tak kena yen kowe gelem dadi bojoku. Ora sudi. Gelem gak? Gelem gak?
Wibisana iki. Bapak, boten kiat bapak. Mripat apa? Nuwun sewu bapak. Wonten tengahing margi menika bapak, Iya. kula roman kalian garwa kula bapak. Ambek bojomu. Inggih. Lajeng wonten pawongan ingkang nami Elang Merah dumugi wonten papan mriki bapak. Elang merah. Inggih. Kula mboten ngertos piyambakipun Bagutuk Makuta waton wonten ngajeng kula. Nanging kula mboten kiat raos sing manah kula. Kula nunggak kalian Elang Merah antos kula pas. Iki awakmu isih lara apa ora? Lara. Waras, Get. Terus ngomong apa? Bapak, sak mantune kula kepanggih kalian pawongan ingkang nami Elang Merah, Bapak. Terus? Kula tanding yuda kalian Elang Merah, Bapak. Mboten kiat rasing manah kula. Elang Merah Magutuk Makuta waton mados mekaten, Bapak. Ngantos kula tanding kali Elang Merah kula kasoran, Kowe Bapak. kalah. Inggih. Lah, kowe bojomu nang ndi? Inggih, Bapak. Purbawasesa kula nyuwun tulung kalian Bapak kados pundi? Rakyat kula dibeto kalih Elang Merah, Bapak. Ya sak anakmu. Inggih, Kowe bisa no? dalem kula, Bapak. Bojomu dolek ana, anakmu tak dolekane, Get. Menawi mekaten Bapak, pangestuning Bapak ingkang kula suwun, kula badhe madosi rakyat kula, Bapak. Enggal dolek ana. Bapak. Ana wae. Lang merah. Aku ngerti kok. Yen Cito mang jabang bayi iki ora mbok wolongake marang aku. Kowe kudu padudon kakseten adu Japa Matra barek aku Lang Merah. Noto. Awak dhewe Yo, diutus karo Bapak Guru merjayani Wibisana. Kira-kira kabar kawusanane kaya apa? aku yo ora ngerti babar pisan, Jaya. Kamu pae dhewe saiki nak kene Heeh. dinteni ae kabar teko Lang Merah. Kabar kausanane. Yo. Kula iku kan nae dhewe janjian. Apa? Lah, Wis suwe kon ngenteni. wis lumayan, Kak. Wis lumayan. Lumayan. Tugasmu saiki tampan ana. Daleni sor, pateni tak itungi. Pamen. Yen sor. Ada, aku sing ngitungi. Siji, loro, telu. Aduh. Dewa. Pak. Aku gak iso ngadeg, Pak. Tekno. Nika sapa, Pak? Aku takon. Iya. Kowe gak usah kowe takon aku sapa. Lupute apa ponang jabang bayi kate mbok pateni? Anake musuhku. Anake musuhmu. Sapa musuhmu? Wibisana.
Iki sono. Lah awakmu iki lungguh ae. Hah? Penotis teko lu mau. Gak iso ngadeg. Gak iso ngadeg ya? Aku kon marakno. Yo. Waras to, Wak. Kon iki iso waras. Nek aku gak roh barek awakmu. No. Ayo gak nanti. Aku kudu mikir kok iki. Oh, mikir. Baru iso waras. Lho jowo warsno sik. Lek iki gak waras ya apa? Aku nyawang awakmu iki. Bener. Aja ngono aku gak iso ngadeg. Boleh kok biasa iki ndak angkor murko. Wong kowe. Nang aku kesal lho. pokok aku ninggalo kene awak marah. Anturik. Wah. Iki apa? Loh, tambah sate. Aneh. Nambi temen Ben ucape. Aneh tapi nyata lho. Tutute. Ayo! Biasa iki akeh kayu garing. Ora-ora udan iki mau. Ana kayu garing balas. Lorot-lorotane cemara ya gak ono. Ki apa mulih gak nggawa kayu, gak mbadhok iki nggo nang omah. Kidul nandi, Rek? Jane kok ana wong dodol kayu niku gak ndolek. Sing enak iku mara tuku ngono ae. Terus tuku duweke sapa ya? Gak duwe dhuwit. Alah. Sapa ngerti engko wis teles-teles titik, mamel-mamel titik kok dipe menes kena digawe kayu. Wong gampang kok. Kok ndolek kayu ku syaraté pokoke ana kayune. Nek kayune gak iso diobong, ya diosok-osok suwe-suwe lak garing-garing dhewe. Gak masalah. Mbah. Kayu apa sing enake tak ketok iki ya. Kate ngetok sing gedhe kok senani pemerintah. Sing cilik kok kurang akeh. Golek kayu nang pasar ngono kira-kira luwe gampang nang pasar. Iki kayune sapa iki? Sampean setan apa sinten? Kuntilanak, Pak. Kuntilanak. Kuntilanak kok mancik lemah itu. Mboten mancik lemah kula. Berarti sampean iki jenenge Mbak Til ya? Lah kuntilanak. Aja meden-medeni nek kene iki alas gong liwang-liwung medeni. Lho, Alas Wong Kusuma iki medeni wong. masa? Aja cacak jalma menungso. Kewan lamuke miber iso lugur rasane. Lah kenapa kok lugur? Diceblek. Sampean niku malah guyon. Sampeyan teng pundi? Kula niki. Nggih. Nggih ten mriki, Pak, mboten ten pundi-pundi. Iya ya. Nek nang terminal lak dinyang wong arek. Mergo jam 1. Lah iya wong sampean sing genah ditakoni wong tuwek sampean teng pundi? Kula niki lagi susah lho, Pak. Lho, susah. Kula niki nangis lho, Pak. Kula niki sumpek. Lho, sumpek. Sumpek, Lho, Pak. nyetelo gamelan, gending-gending kula enak enteng. Nggih mboten boleh nangis, boleh nandak kula, Lho, Pak. anake purun. Maksud sampean niku kok sampe mlaku di alas ngeten iki lho mboten wedi kaya napa, malah gawa guling. Lah niki Napa, Pak? nyolong teng pundi sampean? Ngawur. Lah niku, Oleh ku ngetokno iki, Pak. heh, Oleh ku ngetokno. sampean sing ngetokno? Heeh. Sing nulungi sapa, Rek? Hah? Sing nulungi sapa? Tak tulung-tulungi dhewe, Pak. Sampean aja guyon ta. Lah sampeyan ngejak guyon ya. Lah nggih sampean nggawa anak ngeten iki kate sampean dol teng pundi? Ngawur. Lah sampean gawa ngalor ngidul kaya ngene gak ana tujuane kok. Kula tak cerita, Pak. Sampeyan cerita, Sampeyan rungokno. ket wau pun kula rungokno. Pun terbawa suasana lho, Pak. Boten, Saestu nggih. sing penting pun gampang nguculno omongan lho sampeyan. Ngeten lho, Pak. Napa? Bojo kula niki dipateni tiyang.
Oh, Anak kula kembar kalih, Pak. bojo sampean. Tunggal dibeto kalih pindrahate. Dadi bojo sampean saiki wis dipetani wong. Pak dipateni. Oh, dikek. Heeh. Mumpun pejak. Aku yo gak ngerti wong kuat-kuat diperkosa aku mlayu. Lho, diperkosa. Sampean iki. Loh, kok gak ngomong aku lak melok rek anu rek. Kayak ngene lah yo eman ah. Sampean ini enggak ada masalah kayak ngoten. Pak aku mbok njaluk tolong kok apa? Terus njaluk tolong yo napa? Wong kula niki tengah alas dolek kayu kok tambah njaluk tolong. Sampe gak ndek omah ta, Pak? Oma. Jenenge menungso nggih enggak ada omah to ning sampean niku. Duwe bojo napa duduk? Kula. Kula duwe bojo tapi bojo kula sikile lara sakniki. Nggih pun ngoten mapan kebeneran yo, Pak. Terus Kula mbok njaluk tulung lek sampean welas kali kula. njaluk tolong nggih njaluk tolong kula dereng kenal sampean. Kenal Nami piye? sampean sinten? Nami kula Cak Rasa. Kula Palupi. Palupi. Wah, apik rek jenenge. Nggih. Nggih. Cocok kali Pak Suryani wonge Kados ayu. pundi? Ayu. Nggih ayu, lah nggih ayu. Cara saya kok mesti. Lah nggih ayu jenenge Palupi. Heeh. Lah niki sampean ijen napa wonten sing nyeponsori? Nggih bojo kula Pak sponsore makane dadi. Lah nggih sing nyetrum bojo sampean. Nggih. Bojo sampean namine sinten? Wibisono. Wibisana. Nggih. Pak ngapunten lho. Nggih nggih Ngapunten. nggih. Nggih. Alas niki lek wenceng nggih. Nggih. Niku napa dumugine ten ngene Dempok Buta Putih. Depok. Lho, leres nggih. Tapi pun celak napa tasih tebih? Ya kinten-kinten sedina setengah lah. Setengah hari lah, sedina setengah hari lah. Lah niku mengke ngliwati napa mawon, Pak? Waduh, niki jenenge alas kung liwang-liwung nggih rawa-rawa nggih napa mawon medeni nggegirisi mriki niku. Umpami Nggih. lek jenengan sakaken kula, Terus karepe kula mbok nyuwun tulung, Pak. sampean nyelon tolong kula. Terus kula kaya gendong sampean ngono ah. Lho nggih mboten kenakan sampean gendong kula lah. Kenakane sepurane kula sok doyok-doyok gendong sampean sakmene gedene Lah are. nggih wong kula semoke kaya ngene. Terus karep Guyon sampean Pak ya? ben gak susah atiku. Kula mboten usah, kula kuwatir. Kuwatir napa? Nyekel kendang boleh wonge. Rampak. Antem kendang nublek kula nggih. Karep sampean ya napa? Yuga kula niki. Nggih. Jenengan teraken ten Bata Putih. Yoga sampean kula teraken teng Bata Putih. Mengke lek Bapak guru niku tanglet iki anake sapa? Nggih. Jenengan sanjang iki anake Dewi Palupi karo Wibisono. Dewi Palupi kalih Wibisana. Nggih. Lah namine arek niki sinten? Jenengan sanjang mawon mengke Bapak Semrep piyambak. Niki jaler. Jaler nggih. Mungkane kok ket mangkok kartu. Amit. Nanti ngomong. Guyang guyu lah niki. Seneng bae nggih. Remen kok ningali mbae kok konten eleke ngoten. Iya, nak lah eman rek. Nggih. Kula sanggup. Sanggup. Nggih. Lah niku kula sakniki kangge lagi bingung to, Pak. Sampeyan mboten usah bingung. Sakniki sampean manggon teng griya kula niki mriki ketinggal. Nah, mriko mbelok titik terus mlebet mriko. Kok Nah. tebih, Pak? Heh? Kok tebih? Alah, mlampung mriki kedik mawon lho. Sing ceti jero. Wonten-wonten cete wong gobuk reok mriko kok, tapi aman. Saestu. Nah, sampean adang-adang napa to mriko wonten. Mungkin kula diinceng tiyang, Pak. Kersane ana wong paling kethek to mriko wonten. Ngoten. Nggih. Ketip yoga kula nggih. Nggih. Kula sanggupi mangken kula jaga slametane arek. Saestu nggih. Nggih. Pak, kon didol lho, Pak. Ora, paling tak gadekno. Ayu-ayu rek bojone bongko ninggal anak. Alah, iki beke tugas sing kudu tak marekno. Semoga-moga slamet. Amit-amit.
Jane sampean niku lha apa Ning? Kok sewedi murung kaya ngono iku lha apa? Ngene lho Cak Wanto, yo. Apa? Aku iku yo pengen ngomong karo sampean. Lho ket mang wis ngomong kok sik pengen ngomong ae rek ning iki rek. Sampeyan ku yo tak anggap wong tuwa yo dulur. Wah aku sik enom kok dianggap wong tuwa to. Dulur Yo ku nek. yo ngono yo wis gak apa-apa. Ngene lho. Apa? Aku iku sampeyan gak tahu. Lah ya iku. Wis salah durung Oh, aku durung. lali. Durung ta. Ngene lho, sampeyan gak tahu seneng narek wedok ngono ta? Aku ta. Heeh. Seneng, Jong. Iya ta. Wong aku lagi kasmaran arene iki. Ngono iku rasane ya apa sih? Rasane ku mak piar. Lho. Permen kurutu. Mak piar. Atiku rasane celenit. Ya semono uga aku iku Cak Wanto. Aku kuwi ya apa ya, duwe rasa seneng karo arek. Sampeyan iki jatuh cinta berarti. Iya. Ya Allah Ning. Tapi nih, aku tuh gak wani ngomong. Soalnya kan aku tuh wong wedok. Yo. Saiki wis gak zamane lanang wedok padha ae. Kadang sing wedok luwih ngecek. Ora ngecek. Ngecek iku seng Ngeseruk ngono kowe. ngono iku ta. Kudu arep ae ngono kuwi lho. Ngetek. Oh, ngono ta. Ngetek. Lah iya. Dari Iwan mah. Lah iya Cak Wanto. Aku tuh seneng karo arek, tapi aku gak wani ngomong. Sopo? Iku lho sing sapa jenenge Slamet iku lho. Selamat. Heeh. Dadi sampeyan iki seneng selamat. Iya. Aduh Ning. Sampeyan iki lho kaya apa? Sampeyan saumpama Heeh. gelem tak ngomongno. Kok ngomongne ngene lho Ning. Ya apa? Selamat iku nang kene iki ambek awan dhewe padha karo dulur. Wis dianggep ambek Temen ta. Lho, dianggep kaya anak. Ya berarti cocok nek ngono aku curhat nang sampean mang. Kok cocok piye ngono padha karo masih sampean. Ya gak ngono. Masih dulur kandung. Ya tapi nek Met, lho, Slamet. Ya apa? Met. Kon mambengi gak ngipi apa-apa amat. Ngipi. Ngipi apa kon? Ngwantemi sampean, Cak. Kakekmu amat. Ngipi, Cak. Ngipi apa? Yo ngipi sampean iku mang. Mau antemi. Iya. Lu rezeki kon berarti mat. Cak Wanto. Eh? Yo iki. Mat, Napa? kon iki padha karo nemu emas sak pabrik-pabrik emet. Lah ni to. Ya, Apa kok? Mat. Sapa iki? Sartini iki? Sawitri. Oh iya, Sawitri. Sawitri iki seneng ambek awakmu, Mat. Wah, apa itu? Seneng ambek awakmu, Mat Sawitri. Buri piro? 100 wis. 100. Bisa wis. Mat. Sawitri iki seneng ambek awakmu. Aku ambek Sawitri iki cek dulur. Gak pantes nglakoni koyo ngono iku. Ngomong-ngomane aku gak seneng. Tak buruhi 200. 200. 200. Aku gak seneng Aku diburi 200. Wis salah. Pokoke wis omongno ya apa Yo. carane sampean 300. 300. Mat, Diburi piro kon? 300. 400 omongno. Ning, Wis salah. Wis pokoke iku tak undhaki. piro? 500. 500. 700. Ning. Aja guyu, Ning. Tak tutup 1 juta. 1 juta. Ya, wis. 1,5 juta. Buyar. Iki kesuwen, Ning. Situ 1 juta, situ 1,5 juta. Lah terus piye? Aku ki wis kadung. Ning, seneng ya seneng aja kaya wong dagangan ngono ta. Nah, aku wis seneng jare karo arek iki. Toh, Seneng. piro to? Ulok. Ya Allah. Diulo iku. Ya apa Dik kene? Aku krungu kabar teko Wanto lek jarene sampean iki seneng aku. Iya, aku seneng karo sampean. Aku ambek sampean iki kan hitungane apa itu? Lah apa to? Ana doro. Aku tak omong-omong ambek Sawitri. Hmm. Engko lek ana bapak guru kan ana. Oh, aku tak jaga. Iya. Yo, ngono. Kene. Hitungane aku ambek sampean iki jek dulur, Dik. Bapak guru ta to? Gajal.
Goblok iki. Wis gak usah jajal-jajal. Nobak. Iki kok. Hitungane jek dulur, Dik. Sampeyan kok duwe rasa kaya ngono iku lho. Lapo? Parkir ngono. Kene. Parkir. Lapo? Parkir. Lapo ngurusi parkir iku bapak guru iku lho. Bapak guru. Bapak guru. Aman. Bapak guru gak krungu, karo. Ngene lho, maksud sampean dulu, mesti aku tresno karo sampean. Wis. Tanpa te ben ngaling-aling Mas Yoko niki dulurku. Aku yo duwe rasa tresno mbek awakmu, Dik. Lho, seneng ta? Iya. Jalan to. Dadi terus terang, aku iku duwe rasa tresno barek sampean, Dik. Tapi yo apa maneh keadaane aku iki dulur sampean, aku iki mas sampean, ngono lho. Gak apa-apa, berarti aku tuh apa ya? Gak bertepuk sebelah tangan ngono karo sampean ngono. Intungane padha senenge lah ngono sih ya. Iya. Oh, ya wis gak apa-apa, tapi aja sampe konangan bapak guru. Ya. Soale jek ditungguk Wanto, tenang ae. To Wanto, to. Loh. Wanto. Loh. Weh. Bapak guru cek. Aman. Bapak guru cek turu. Entumu lah, pinggirmu iku lho sapa? Dingan. Longgo. Belajaranmu, Boten. urukamu, Boten ngapunten, Bapak. omong-omonganmu, Boten ngapunten. kaya ngene iki. Ngapunten, Bapak. Nek ana arep kok ngene iku mang, diomongi sing apik. Nggih, Aja kaya ngono iku. nggih, Bapak. Iku kedepokan basa putih. Ngapunten, Nek disawang bareng wong iku gak pantes. Iku kula sing luput, bapak mboten cak Wanto. Ngakoni salahmu. Awakmu Nggih, Bapak. kuwi bocah wadon kok. Keyeyelan. Iki dulurmu. Gak kena. Ngomong ngono iku. Bapake gak ngerti kok. Ngapunten, Bapak. Ngapunten. Joko selamat. Nggih, bapak. Tas omong-omongan apa ae. Kula nggak ada rasa tresno kalian Sawitri, bapak. Tresno, Nggih, seneng, lahir batin. leres, bapak. Itu dulurmu lho. Pantes to. Wis cilik diulang nguruk barek bapa. Dikutang barek bapa. Nek wis gedhe iso bales barek. Nek ana nyatane bapa iso bales bang ngene. Wong tuwa kaya bapa ngene iki. Lan ngerti sih. Ngono iki mang pantes apa ora? Mboten pantes, bapak. Tak pantes. Kamu istri yang ini. Untuk anaknya. Bapak. Anaknya. Bulan. Enggak, gak paham. Bapak selamat. Nggih, bapak. Bapak ngomong titik barek awak. Kontresno temen. Ambek Sawitri. Kula tresno lahir batin, bapak. Umpamane gak oleh anakku, piye? Alung boyo tumekaning pati, bapak. Ya wis ana pantese Joko Slamet. Sebab awakmu iku dudu anakku kon. Yen kula mboten sanes yoga panjenengan, lajeng kula niki yogane sinten, bapak? Joko Slamet. Bapa wis kadung keprutut omongan barek awakmu sing gedhe pangapuramu ya. Kon pingin ngerti sapa sejatine wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Bapa ora nundung marang kowe ya. Mlaku ngalor ngetan. Engko ana wong wadon sing rambuté dawa, kuning, ayu. Sing jenenge Dewi Palupi.
mengko bisa njlentrehake babakan awakmu nggih. Mboten Bopo. Dik Sawitri, Ya ngomong bareng dulur. sajroning batinku aku duweni rasa tresna marang kowe ning kandhane Bapak Guru. Ana pantese aku duwe rasa tresna kelawan kowe merga aku karo kowe iki dudu dulur. Yen babakan masalah iki wis mapri, wis rampung, aku bakal bali neruske tresnaku kelawan kowe. Ya wis Kakang, sehati-hati ya. Bapak Guru, Iya ya. kula nyuwun pangestune Bapak Guru. Pak Ijeni koyok banyu mili sak budalmu. Aja nganti karang landhep. Neng nibo nanggone jiwa aragamu. Slamet salam sambi kala. Matur suwun kula pamit Bapak. Mantap. Cih, Bapak. Cih, Iki kari genduk. nggih. Yo sethithikake mbok menawa anakku iki lumpuh kon wajib ngomongi. Nggih, Bapak. Sawitri, Nggih, Bapak. si Joko slamet budal. Besok nang titi wancine. Nek jodohmu bakal ketemu nduk kowe. Ayo nang bapa nang sanggar pamujan. Nggih, Bapak. Jane pingin munggah no endempok boto putih. Kepingin ngenguk kahanane si Joko slamet. Tapi lan delok alas gong lewang-lewong kaya ngene. Mundur aku ora wani. Akeh macan galak saandane sing manggon ana ing jerone alas kono. Nggih. Apa kowe kira kangen karo ibumu iki to nggih? Nyuwun sewu. Piye nggih? Kula sampe mriki madosi tiyang. Heeh. Namine Dewi Palupi. Dewi Palupi. Nggih. Ana hubungan apa nganti awakmu golek wong wedok sing jenenge Dewi Palupi? Terus Bapak Guru Mayanggara, sakmenika kula kedah ketemu kalian Dewi Palupi merga niki mungkin saged jelasaken runtutan urip kula niki. Terus Dewi Palupi nggih ibu kula, Jenengmu sapa? Joko Slamet. Kowe anakku nggih. Loh, Kanjeng Ibu. Wis gedhe kowe Joko Slamet. Nembe wae ibumu karep nang boto putih golek awakmu. Nek nyatane awakmu saiki sing golek ibu nggih. Kok nganti aku ana ing padepokane Bapak Guru Mayangkara, Bu? Kok gak barek sampean? Tak critane ya Joko Slamet. Dijak metu karo bapakmu ning tengah alas. Jawane bapakmu ate nangone Bapak Guru ning Boto Putih. Sawise ngroja awakmu karo adimu. Ketekan pawongan kang alan elang merah. Kondo karo bapakmu utusane Brahmadali. Tanpa perkara tanpa apa ibu ya ora ngerti. Bapakmu dipateni. Ibu arep diprakoso nggih. Ontong ibu iso mlayu. Bu,
Ning Joko Slamet. Ibu diuber karo ulang merah. Awakmu tayo ibu kena nang adimu dioyok karo ulang merah. Aku iso kena awakmu nang adimu digawa karo ulang merah, Ger. Bu, sing mateni bapak mang sapa, Bu? Yo ulang merah, Ulang utusane Brahmodara. Kano liya sing nyambung watang putunge bapak ya aku, Bu, Joko Slamet. Yo ibu ngerti. Ning isih ana maneh Joko Slamet. Mengko yen awakmu ketemu nom-noman. Yen duweni raja kaya awakmu jenenge Wijaya, yo iku adimu. Iku adikku, Bu. Golek ana nggih. Aku nyuwun pangestune ya, Bu. Tak pangestune kaya banyu mili muga-muga aja bengkas karya matine wong tuamu lanang yo nggih. Aku pamit ya, Bu. Sing hati-hati Joko Slamet. Kowe wis gedhe nggih. Sumbales patine wong tuamu lanang. Yen ngono ibu ora usah munggah ana ing padepokan. Pak aku bali mulih. Alah, penggawean marung yamono yamene gak tambah mundak tambah bangkrut. Marung go proyek ya ngono madore. Warung kulaan kopi ya gak entos. Temane duwiyo. Kerupuk karene wong mangan tak dol. Tapi apa maneh wong marung wis senajan gak ono langgan. Iku ndonga. Akeh langgan ya tetep ndonga. Makane dulur kene nyambut gawe apa nek kate resaka, rekoso pun ngersula, nggih. Berusaha ikhtiar donga teng Gusti. Aja sambat nang tangga. Sambat nang tangga dhuwit 10.000 balik 12 sampai 13. Tapi nek sambat nang Gusti Allah sepenting sampeyan istiqomah bakal ditu. Bir gak ono gir iku ono. Ki ngantemi cocotmu agir. Ombe. Oh iya iki aku ombe. Motomu lak ketan gak ono kopi. Iki opo iki? Opo karane wong mangan nek gelem kuwi. Iki marung apa marung? Semoga aku gak marung kate laku. Ya kon gak melok lodruk. Wong judule iki mau ono warunge. Lah kon bagian apa? Aku ah. Lho, aku pemburu. Preman. Lah wong pembunuh kok teluduk ngono. Nih. Nyata. Apa, Dik? Dikasihmu. Menengge. Awakmu rene lah kate ndek panganan. Ya, betul. Kopi, ambek kancamu. Lah iku korsine sing marung goblok kok ngene dhewe kok aku ngarepe shopping ngono. Sing marung iku kudu ngalah. Wong tuku adalah raja. Sing raja sapa? Sing tuku. Awakmu? Iya, dong. Masa ya lho. Tuku tak dibayari. Tuku ya dibayari. Lho lah akeh duitmu. Akeh. Mari ngono prei sauron ae. Unjul. Ono kopi tak gak? Sepurane. Iki mang aku buka. Kopi wingi sore ku wis entek.
Lah ana sing tak kongkon blonjo. Budale kawanen pasar itu. Mang. Kasih ki mang kawanan. Kasih tok blonjo ki mang. Sudah. Lah apa? Ayo ngono yo enak sih. Ngono kok. Enak poman kulite. Goblok kuwi. Kabare apa lek? Apik. Apik ya. Nomor Yo, tak tebasi. ngene lho. Aku iki dudu gak percaya karo awakmu. Aku wis ero awakmu sapa lang merah. Duitmu yo akeh. Tapi liyane gak umang. Iki panganan apa? Karupuk. Nek gawe kerupuk, Carane gampang. dapatno. Kerupuk kan macam-macam. Iya. Ana sing teko gaplek, ana sing teko glepung. Nah iki kerupuk urang yo campuran banyune urang. Oh, tadi kerupuk. Tapi kerupuk tepung iko. Mari ngono tepung digawe banyu ret, urang, yo ulet-ulet, didang glepunge, diiris-iris, dipe, digoreng dadi kerupuk ikan. Siji barek lang merah. Lalang merah nek gawe kerupuk ya apa? Gelek darai pendekar nom-noman. Yo, nek gete yo. Kayak apa iki? Gak gelem manut tak bleh. Terus Getihe tak mek dipepe digoreng. Mangane aku lho ya iki krungu iki ana gete dimek-mek. Tak ciprat kabeh. Wis lucu kopler. Kene ya lari. Iki apa, Wak? Heh? Apa iki? Wis kerupuk biasa. Carane gawe ya apa? Ngarep wis tak kandhani tepung karo urang. Digawe banyu diulet. Mari diulet, kukus jelatir rada anu di kukus dhisik, diirisi dipe, digoreng dadi kerupuk. Siji ambek pendekar Gunung Kidul, Pak. Oh, lho. Gunung Kidul ya apa? Golek daginge pendekar tuwek, ya. Diremet, mari ngono dipe digoreng dadi kerupuk. Lah mangane dipakakno arek iki. Ayo mangap. Gunung Kidul ngono ya. hancurit peno ya apa? Siji. Ya. Lah nek wak kuntet gawe kerupuk gak ngoyo. Wak kuntet gawe kerupuk gak kan ngomong. Setengah mateng tak goreng langsung. Mesti kan bareng gak bandok. Wong marung Masalah remet aja kuwatir. Ya iya. Tak bani. Aku wis seru. Hei. Ngomong nuwek-nuwekno pendekar sapa kon? Aku Joko Slamet pendekar Gunung Kidul. Lang merah. Aja tukaran. Aja dhewe. Ka ono liya sing tak goleki ya lang merah. Nek wis petuk, Aku arep nyambung watang putunge bapakku. sapa jenenge? Wibisana. Mapan kebeneran. Ungano dadamu nek kemin nututi barek bapakmu. Tamakno coba mantramu. Aja tukaran bareng. Ora apa-apa. Ayo ganti. Bukan dadamu. Tampanono aja jine Joko Slamet. Lang merah aja mlayu kowe. Hei, mlayu kok. Gak iso. Ngapa sih, Pak? Gak iso. Aku kudu pipis, Pak. Terus nek kudu wipis, Aku tak rono sik diluk. ate rono. Ya budal lo. Heh. Gak iso. Gak iso. Iso kayak bokong prok iki. Gak iso. Arek loro. Mari mangan, gedang mangan kerupuk. Karo kawitane tukaran melayu. Sing tanggung jawab awakmu lho. Iku lah arek loro. Arek loro mari mangan gedang, mari kerupuk, mlayu. Aku yo gak. Tapi temen. Temen wanto iki tanggung jawab, Lek. Dagangan iki
Akeh lho ya. Lho tenang ae, gak usah kuwatir. Ya narik loro, mari mangan. Mari apa? Melayu. Gak ngono aku. Nah, awakmu gak. Aku wong tanggung jawab. Iya percaya rek. Gak mungkin ta lah. Ya iya mosok kasano aku. Heeh, ya narik loro iku mang. Percaya Mari aku. mangan. Iya. Ngombe. Iya. Melayu. Hancur dibijui. Wah, lah nang ngene aku lak remek iki. Pomo dorong tak delek anakku njaluk dhuwit gawe kulaan. Nang ndi mak Mas Hasboro mau jare ngeterno aku nang pasar tapi digoleki gak ono. Terus aku nang pasar ambek sapa? Nah, jare ngeterno aku nang pasar. Oh, anter oleh mlaku. Ngowincik aku sewek nututi ketial-tial. Kesuwen. Mapan kebenerani. Apa? Iki wis sak njabane omah. Ya. Terus terang ae. Tak buka ana dalang kene. Nek Haswara duwe rasa seneng barek anggrek. Lho, kan iku gak apa-apa ta? Aku iki dulur sampean, Kang. Kok iso sampean ngomong koyo ngono iku lho, pantes ta? Nih. Anggitmu wong tresno gak oleh. Gak, Kang. Sampean dulurku, gak oleh koyo ngono iku. Anggrain karo Haswara dudu dulur ketok tunggal bumi. Ateges awakmu iku anak angkat. Tapi masih aku duduk dulur sampean kandung aku mau, Kang. Njaluk apa ae tak tukokno. Mau. Ayo. Gelem apa gak? Nerima apa gak? Oh, gak, Kang. Gelem tak gak? Oh, gak. Gelem tak gak? Anggra ini. Atas kon arek wedok. Melayu bandra sing kaya apa? Paribasan keserimpet jarikmu. Tibong lumah perkosa. Biar padang bangun raino. Lega rasane ngatiku sawise aku iso mudhun saka padhepokane Bapak Guru. Anggonku nyecep ilmu bentur kelakuan tak rasa wis kasil lan wis cukup. Anggonku kepengin dadi wong sing sekti mandra guna pilih bobot pilih tanding. Nanging welinge Bapak Guru Yer Wijaya yen kowe wis rumangsa dadi wong sing sekti mandra guna, pepasan gak tedas papak palune pandi sisane geng. Kowe marang liyan aja duweni sifat adigang adigung adigun. Nanging yen bisa kowe awe tulodo marang sak padha bangsamu. Lega rasane ngati. Tapi embong kene kok rasane kok sepi lamun ngene. Gak enak opo iki. Aku melok takon, kon
kok melayu-melayu ijen terus nobrok aku iki ya apa karepmu? Aku kemang wedi ubur-ubur ambek wong gak waras, aku wedi. Kon wong wedok mlaku ijen sampe diubur-ubur wong gendeng gak ono sing nulungi. Gak ono makane aku melayu. Untung sing kon tobruk iku mang aku. Lah nek sing kon tobruk ibaratnya kebo apa nih gak disundang kon. Yo apa aku gopo, aku wedi kok. Berarti kon diubur-ubur wong gendeng. Heeh. Wong gendeng endi? Ono. Tak tulungi jok kuwatir kon. Apa bener iki sing ubur-ubur kon? Iki pawongane. Yo minggir. Maju. Aku melok takon karo kon. Takok tak jawab. Kon jenengmu sapa? Aswara. Haswara. Balik sapa jenengmu? Aku Wijaya. Wijaya. Ya, Pernah apa kon bare arek wedok iki? gak ono pernah apa-apa. Nanging kon lapo uber-uber anggraene wong sing arep wedok. Aku duwe rasa seneng bare anggrae. Kon duwe rasa seneng ambek Iya. anggraene. Gak ngono carane kon nek duwe rasa seneng karo anggraene. Teko nang omahe lamaren. Aja dirudha paripeksa nang gone embong kaya ngono. Cukup. Karepmu apa? Aja kladok ucapmu. Nek tak drok sandang penganggumu, kon jelas arek pendekar pempengan pilih bobot uga pilih tadi. Mapan kebeneran. So madhep sapu jajar karo Wijaya Brat kon ngemping lorong genjak pati bebasane. Wijaya. Yo, Atas kon arek wingi sore. Adi pepalangi Haswara. Ayo. Bukan dadamu. Ketaman aja si pamungkas Haswara gak kemblondok tak sembah idri-idram. bagus aku sing tak karepno. Ya! Pacul coplok oleh tanding bangsat kon. Wis wani ngrapal aji japa mantramu nanggone Jiwara Gogo. Nanging nyatane aku ya ora tumomo kabar iki. Ojo surak hirang gemoyo. Bebasan petik tarung ganti ngablu. Bagus. Ayo dajal mapan. Ungalno dadamu. Aja ana sing tumpang so bebasane. Lekno pandulumu ketiban aji-ajine Wijaya gak jebablah depan dibantu tak sembah ider-ider. Sombarmu kaya iso nglaku siabang manane. Asmoro, Ya Pak, lapor. losor, Glosor kepleset. pleset, geger mbare iki Pak, arek nama jeneng Wijaya. Awakmu geger ambek pawongan iki kalah. Kalah Pak, kalah. Rugi kon dadi anake Bromo Dali. Mikir. Aku melok takok sapa sing dadi aran. Aku Wijaya. Balik riko sapa? Aku ya iki sing diarani Bromo Dali. Pernah apa ambek Haswara? Haswara iki pernah anakku. Iki diondongane. Le, Wijaya. Aja angger mangap lambemu. Aku kepengin ro nalare kon nganti geger ambek anakku Haswara iki nalare apa? Anakmu kurang ajar. Arek wedok iki sing jenenge anggrane dirudha paripeksa nang gone embong. Anggreni. Haswara. Ya Pak, Minger keblatmu. Hah? Mereng utekmu. Sopo anggreni? adik Pak. Lah lek wis rono iki adikmu lapo mbok seneng ya? Tapi adik dudu dulur tok konir Pak. Tapi gak ngono carane kon seneng ambek arek wedok goblok kon. Uri, hei. Awak mulang merah. Ana apa rame-rame? Iki mang Haswara geger ambek pawongan iki mergo anggrene diputo-puto ambek
Apa Haswara? Iki sapa jenenge? Iki Wijaya, ngomong le. Kon nulung barek Anggrani karep ngopo? Aku duweni rasa seneng karo Anggraini. Lahir batin, Lahir batin. aku nglilani wakile Kakang Brahmadali. Ning syarate Apa, kudu Jar? iso mateni pendekar arek Nomang sing jenenge Joko Slamet. Joko Slamet mati dening aku. Ayo didelok ayo. Hei, Joko Slamet. Yen kowe wong sing pilih bobot, pilih tanding bebasan, gak tedas papak palune pandhe sisane greto. Jajal. Mapan ana papan palagan kene. Bangsat keparat. Sopo pawongan kang wani nyumbari balik Joko Slamet? Mapan kebeneran. Kon kang aran Joko Slamet. Aku Wijaya. Duwe salah apa Joko Slamet nganti kok sumbari koyo ngene Wijaya? Bot abote kepengin iso ngrabi wong wedok sing ayu. Kon dinane iki kudu iso mati teko tangane Wijaya. Aku coba takon, gambar ana sing dadamu iki ket kapan? Aku ket lahir wis duweni gambar koyo ngene iki. Ngene Wijaya, Ya, aku mbare awakmu nek tanding nanggone papan panggonan kene lek aku mati awakmu kelangan. Sebalike ya ngono. Nek awakmu sing mati aku rumangsa kelangan. lah kok iso? Kapak-kapak nak ora bisa jelasno, sing jelas aku mau ngimbangi apa sing dadi tantanganmu. Aku gak ngurus sapa sing dadi. Dinane iki kon kudu iso tak longgo getemu parep. Nek kowe tetep meksa kaya ngono, coba akeh. Ayo. Mapan. Sopen kabeh aji jopo mantramu aja ana sing kepaksa. Woi! Woi. Joko Slamet takon ngono apa karo ibu? Aku wis nyoba jelasno ning dheweke tetep ngongkon aku namakno aja sing ning tak bresetno. Wijaya, Kok iso seru nek aku Wijaya? jelas ngerti wong awakmu anakku. Iki ibuku ya. Kakangmu lak wis kandha Wijaya. Yen ana awakmu karo karo Joko Slamet, jelas kabeh padha rugi. Kok tetep ngeyel kowe nggih? Berarti iku kakangku. Kakangmu. Kak. Aku njaluk sepuro sing gedhe marang sampean yo, Kang yo. Sajake awakmu iki dikongkon sapa nganti kaya ngene? Aku ngene mang dikongkon lang merah ya. Dikongkon lang merah mateni aku. Iya bener. Joko Slamet. Iki ora bisa dijarno. Kandhane adhimu lek elang merah karo Brahmadali sing mateni bapakmu. Sumbarono kan. Kowe sapa? Lek awakmu durung kenal aku, ya aku sing diarani Brahmadali. Brahmadali. Heeh. Nganti. Sebali awakmu sapa? Aku Joko Slamet. Joko Slamet ning papan kene ngedang lakuku ana parigawe apa? Aku golek ilang merah mergo aku arep nyambung watang putunge bapakku, Bapak Wiswisana. Elang merah klebu anak muridku. Terus lek wis ngerteni elang merah lan Brahmadali apa sing dadi sejo karepmu? Bakal tak gawe pati kaya bapakku Wiwisana. Ora gampang kowe gawe patine Brahmadali. Yen pancen kon wong Sekti Mandraguna, ayo
tanding yudha kelawan Bramodali. Wijaya. Bramodali mati. Loh, Kang Wibisana? Karo aku. Ya seren to Kang karo bojone kok. Pancen aku gak lali karo sampean, Dik. Aku ya golek anakku. Iki Wijaya. Iki Joko Slamet. Iki Dadi kan bapakku. aku sakon aku wong tuamu, Lek. Kang. Iki sijine sampean ya goleki sapa, Kang? Aku yo goleki anak Sing jenenge Anggraini. Lho, apa iki ya? Iki anakku. Oh. Kene. Dik, Seto iki ana arek ayu ayu iki sapa? iki jare Angga ini anake Kang Sumengkar. Arek sapa? Sumengkar. Anak Sumengkar. Ayu. Lah iki sapa tutuk petitik petiti. Jenengmu sapa? Aswara, Pak. Anake sapa? Pramodali. Kon kepir rabi. Lho, jelas, sik ta, Pak. Iya, iya. Ayo. Iki sapa iki jenenge iki? Selamat. Joko Slamet pacaran mbek iki. Wijaya pacaran mbek iki. Lah aku ora bisa apa, Pak? Tak gelekno arek Semengko. Semengko tak ngampon, Pak. Saonone, Pak ya. Pokoke gak banci, Pak ya. Kene, Dik. Nek wis ngelompok kaya ngene iki ateges cerita wis paripurna, ya. Mangkane kabeh para seni wis ngelompok kaya ngene iki uri-uri budaya bangsa, ya. Mekaring budaya agawe luhre nusa kelawan basa. Sekali merdeka tetap merdeka, Budi Wijaya tetap jaya.